nek ora siap nganggo pakaian pencak silat. Loh, malah ucul klambi barang. Loh, iki tegese wis nandhake nek wani. Iki nandhake nek wis wani. Petengane wani, padangane apa meneh? Rumangsane. Ngerti iki kathok training. Iki pendak dina tak nggo latihan pencak silat nek nggo ndupak raimu. Wes. Aku ki pendhita, wis ngerti sing ngomong kowe iki. Tukang parkir ya sapa? Kowe iki pendhita, Nek ngono wis pancen wani karo Begawan Durna, sing tak wedeni awamu. Wah, yen ngono Cetha Bagong sing meparangi karepe para wong-wong Astina nggone mboyong marang Semar Badraya, pancen tak ajangi. Nek tembungmu apik aku ora bakal meparangi. Ning gandeng tembungmu wis gawe panas kanan karang kadempel, kowe ngrasani uripe kawula sak karang kadempel. Ora ana sing iso meparangi karo kowe kejabaan namung Nalendrang Malawa Pati Prabu Angling Darma. Saking edian. Cah nek wis muni ngono ki wis ora kena dipenggak kok ya. Ora. Blekedhuwek, gak blekedhuwek. Engko gak ugek-ugek wis. Wong anggere susah seneng kok meng blekedhuwek sadulita lit. Mel. Ndeng mel. Lit ki ngono. Bagong mulai elek ora. Ah, sampeyan ngopo? Lho, nek ngono kowe wani karo Begawan Durna, sing tak wedeni apamu? Oh, ayo, nek pancen kowe wani karo Begawan Durna. Ora ning kene papan wong neter kan Dejayan. Kowe iso ngalahke Begawan Durna, bapakmu slamet ora rak boyong nang negara Ngastina. Oke, ora masalah.